Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Masalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Guys, kalau suka nih mukadimah ya, Quran itu kan turun itu setelah perilaku sosial. Ini kalau suka nih mukadimah, rungokno tenan. Nak keliru neraka. Kon neraka cek lega. Lega gak ono pintune, dadi brusak kan. Sedeng wae wong ditekok-tekok menjen. Ya Quran turun itu setelah ada perilaku sosial. Terus Quran itu ngapresiasi napa? Sehingga keliru kalau orang belajar Quran dulu sebelum fikihnya mateng itu keliru. Yang belajar Qurannya ya, kalau belajar baca itu baca dengan belajar itu beda. Saya beri contoh ya. Ada sahabat miskin dan hanya punya jatah makanan untuk anaknya. Ketika ada tamunya Nabi, kemudian anaknya dikalahkan untuk ngekei mangan tamune Kanjeng. Terus Quran ngapresiasi dawakan wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Mereka adalah orang yang mengalahkan kepentingan mereka sendiri demi kepentingan yang lebih tinggi. Ini ku khidmah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu seterusnya. Orang-orang Ansor tuh kalau istinja cewek itu nak langsung cewek kan ngentekno banyu. Di Arab itu banyu itu masalah besar. Akhirnya ainiyah itu dibuat sik. Nggih iku jenenge peper cara Jawa. Ainiyah dibuat sik, terus disori banyu sithik. Berarti pakai peper sik, lagi pakai air. Padha nek ana najis telek pitik kan ngoten cara santri-santri sing alim kan dibuat sik ainiyah terus disori banyu sithik mun cekak. Terus Allah muji-muji orang Madinah, orang Ansor dengan kalimat fihi rijalu yuhibbuna ayatatahar. Di Masjid Kuba itu banyak lelaki-lelaki yang suka sesuci secara baik dan benar. Terus Allah muji karena Allah itu seneng sing tawabin. Allah seneng wong sing tukang tobat lan seneng sing mutatohirin orang yang selalu sesuci. Lah saiki ora wong iku maca Quran tapi ora roh karepe. Sehingga pas cerita swarga nangis. Kan ya saatnya malaikat Jibril iki piye cerita swarga kok malah nangis. Padahal ayate wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun wis nangis. Padahal artinya dan bersenang-senanglah kalian dengan swarga. Cerita kelon dekne yo nangis. Misalnya ayat nisa hukum harsul lakum fa'tu harsakum annasitum kok nangis. Iki jare wong sing ngerti nangis opo ngono cerita. Kayak nak kelon oleh gaya bebas. Malah ditangisi. Dadi seradolor. Maksudku niki cerita lagi apa ngaji bab iki. Ya padha. Ya dong ya. Ben kowe ngerti urip ora aturan. Ya tunggale kowe nak Pancasila kemanusiaan yang adil dan beradab. Dulu Pancasila ngapal tok ora tau beradab. Wis kabeh ku ben sampeyan ngaji. Jadi Quran itu asal usule ngoten niku. Mulane iki kula wacana Quran sing tenggene Sahih Muslim. Zaman Nabi mulang sahabat kayak apa. Kula nu sering nyangoni santri. Ini buatan masalah pamer. Karena Quran muji wong apik yunfikun. Wong apik iku sapa? Sing wa mimma razaqnahum yunfikun. Wong apik iku wong sing prilakune iku yunfikun ngekeki. Lah kowe dadi kiai kok mulai latihan kiai nganti meh mati. Amen yunfakun dikeki dor. Iku terus piye le dul Islam kok model ngono iku piye? Iki ra niat nyindir cerita. Dadi mbok iso nglakoni ora ngerti nak asumsine Quran mentale wong iku yunfiku. Al yadul ulya khairum min yadis sufla. Soal kok takdirem dikeki yo takdir tapi mentalem tetep yunfikun. Tapi nasibe yunfakun. Ora apa-apa. Tapi jenenge nasib apa? Tapi Allah perso atimu niate yunfikun. Dong sadar, aku yang ngerti sadar kepenyangone aku cuma sadar juga aku lah terus rasito. Iku jenenge niate ngekei terus sadar jebule kalah, jebule kalah terus menerus. Wes tak kira. Dong nggih. Lho kula sering ditamu wali-wali murid melarat-melarat. Gus ajane kula nggih kepen Gus ngaturi jenengan. Kok mesti kedisian jenengan. Lah mesti niki ku kere, masalah iku kere.
Ya akhirnya kedisian aku. Tapi apapun itu mentalnya itu yunfikun. Ojo sampai zaman santri sudah cita-cita enak itu di kiai. Kok tak untuk salam tempel. Lho dol bocah gendeng. Ya ora niat. Padha ke mimpin Indonesia niate ana ta Indonesia, memberi pada Indonesia. Wong niat nata Indonesia kok ingin mendapat. Kowe nek dadi pejabat dikawal untuk gua haji, sopapoh. Aja pilih sing kelakuane ngono iku. Mestine ingin jadi pejabat, ingin menata Indonesia. Kau kayak rabi lho, ning nggon rabi kok pengen ngeramat bojo, ora kok golek tumpangan warisane akeh. Iku ora bener. Ya pokoke iku terus-terusno dhewe, dong ya. Jadi tak baleni meneh. Kenangane Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair itu sahabat yang disuruh Nabi datang ke Madinah sebelum Nabi datang. Niku tugasnya apa? Yufaqihuhum fi dinillah wa yukri'uhum al-Qur'an. Wa yukri'uhum al-Qur'an itu nomor 2. Disuruh menfekihkan dulu. Karena kalau Quran dulu misalnya wong iso maca Quran ternyata salate ora istinja secara benar kan gak sah. Difekihno sik napa? Nak salat ku madhep kiblat. Istinjae bener, nak wis suci lagi salat napa? Nak wis suci salat iku ngene-ngene. Dadi fikih dulu. Baru diwacana Quran. Lah saiki udah salah kaprah, cilik-cilik dipaksa hafal Quran, ora ora karepe. Itu masalah jangka panjangnya masalah. Akhirnya gak imbang antara keinginan Quran sampai wacana, enggak. Contoh paling gampang gini, ini yang kasus nyata. Ini ngamuk nih, buatan nyindir ngamuk. Ada orang alim, rondo ayu dan contohnya ben wong iso mikir. Rondo ayu kan iso mikir. Si rondo ayu cerita, aku kepengen rapi. Rondo loh ya rondo. Rondo itu ya nanti bojo ya. Tapi pasti harus dibedudo. Orang itu kalau alim, ketika rondo itu cerita kepengen rabi, mesti pertanyaan pertama itu, lho do idam apa wis entek? Karena itu protap sah tidak sahnya. Apa idam wis? Tapi kalau orang ndak alim tanya, lho wis seneng tenan kayak lanangan iku. Nah itu sudah mencerminkan orang yang Qur'ani pasti tanyanya iddah. Karena itu yang dibakas Quran wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Lan aku ngamuk tenan. Jadi kalau wonten nate tiyang Qur'ane lanyah napa-napa lanyah. Bareng tanggane takok janda ndekne jawab ngono tak ngamuk tak. Wong ku ngaji to. Rumangsamu iddah iku bakasane Quran, bakasane fikih ora, bakasan universal. Fikih darani ngono iku jenenge iddah, Quran darani tarabbus no. Ya tarabbas nabi anfusina arba'ata asyuri wa asyra. Nak ditinggal mati rondo pati, nak rondo mutallaqah salasata qurun. Mestine iku bakas iddah entek tau. Walhasil terus saiki tobat sakniki sering ngaos fikih mbek kula. Ya wis tuwek ora kedaluwarsa tapi wis gak apa-apa lah sing penting ngaji. Ana neh tukang donga iku ya kriminal meneh cara kula. Ning bab iki lho. Nduk ape ra pintu is tak dongakno barokah saorane ra dibakas kok barokah. Wis hasil mbah kok bakas barokah bareng. Iku tunggalan wong haji rong syarat rukun tak dongakno haji mabrur. Iku sering kula ngomong kiase padha karo ana wong ra iso nyupir. Iya, kalau badai nyupir Alphard balapan, lagi saya nyupir boten, tak tunggu selamat. Yo belajar seledul. Iya, kalau badai balapan, lagi saya nyupir boten, tak tunggu selamat, tak tunggu selamat. Terus sampai kalungi tasbih, perkara. Syarat rukunnya belajar lagi didongakno. Tunggaling ini, misalnya ya mau nong, iya kalau badai sholat, ya tak dongakno sholat tanpa pangeran, rukuk raro sujud raro, kabeh urutane ku ilmu intine kabeh urutane. Wah neng bab niki kalau fanatik nanti ketemu pangeran, gak oleh siapapun bantah kulo, neng bab iki lho, wis kage bantah kuliane lah, dikualat yang jelas, ini fatwa ilmu. Lah khawatir kula kalau Quran tidak membumi, itu orang akan tanya sesuai hukum cinta. Misalnya rabi kowe wis seneng tenan. Mestine Qur'ane sah sih. Lelaki dan perempuan ada hubungan mahram ndak? Karena sekali ada hubungan mahram nikahnya tidak sah.
Wong Quran maklumat no hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Jadi kalau ada nikah, urutan pertama cek cawe wedok iki hubungane mbek kowe iku apa? Oh, tidak ada hubungan mahram. Berarti tidak termasuk 7 ini. Tidak ada hubungan mahram tapi dhisik iso wae mbah-mbahmu ngemik mbah-mbah calon bojomu iku. Ya rada rakus sih mbahmu. Wah, berarti kan dhisik ana hubungan rada apa? Mbahmu cek cilik, cek imut ora sing saiki untune entek kabeh. Zaman rong duwe untu nganti ra duwe untu. Zaman urung tukul untune nganti untune prodo. Iku mbahmu tau ngemik calon mbah mertua. Bojo ya ora tuwek temen. Berarti mbahmu iku dulur rada apa? Nah dulur rada diakibat ning anak putune ya rontok mbek kowe. Nah sehingga ana haramne sing wa ummahatukumul lati arda'nakum wa akhwatukum minar rada. Tapi nak kira ngalim nggerabi ya. Lah seneng tenan iki. Lah anak sing tukang donga mau. Lah mbok istikharah kok bagas istikharah barang saurane ra dibakas kok malah tok. Kulo nak bab fikih nu fanatik. Wes pol fanatik. Wae iki tukang donga nak ngadepi kula mesti meriang nak bab niku. Nah, tapi udah taslim mbek kula, mesti taslim nggih hormat banget mbek kula mergo ngerti tak angen-angen bener jenengan. Kapan bener aku ngaji tenanan kok. Kowe iku kan gak tau ngaji, mau nuruti hukum adat ya. Kok jari tangan, bener aku rasa angen-angen bener aku pancen nurutane nek aku sase. Lah saiki dibakar cawe wedok ini hubungan mahram ta ora. Nah ana rasa mergo khurimat alaikum ummatukum lah engko nek bener kabeh lagi jenengan ndongakno gampang, donga iku gampang. Kok nek pas acara ampun monggo jenengan dongani. Kok ora donga lah. Paling 10.000 wae kok tas 50.000. Tapi nak fatwa halal haram swarga neraka men. Paling tukang donga kayak kiai-kiai ngene iki paling piro? Sak kowe piro? Ya cilik ini piro dan piro. Entuk piro? 50. Wah. Piro ya sampeyan iki piro ya? Kiai-kiai cilik ini piro? Saya kudu sapi. Piro anak kiai cilik-cilik ini piro? Piro. 100 itu wis apik ya. Apik ya. Maksudnya nak halal haram selesai iku kowe min ahlil jannah. Bariku donga iku muk mutammimah atau takmilah. Napa? Mutammimah utawi jenenge kawin ya ana sing dongani, tapi iku muk takmilah dul-dul sing pokok wis selesai sik. Ini masuk gak di hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum saterusé terus wa banatul akhi wa banatul ukhti pun wakaf. Terus ada haram yang bukan karena nasab, karena rodok wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhwatukum. Terus ana muharram mergo besan. Mosok anake mbok mbat mertua mbok mbat pisan ya ora oleh blok-blok bocah kok. Iku jenenge wa ummahatu nisaikum. Berarti musyawarah ke atas. Terus ada musyawarah ke bawah mantumu. Ya dong nggih. Mantumu iku ya ora oleh rabi. Ana cawe itu ayu dirabi anakmu jenenge. Iku ya ora oleh sebab rabi mergo apa terus wa ummahatu nisaikum terus waru saterusé fi hujurukum min nisaikum terus niku lho mboten sing wa kan wa ummahatu wa halailu abnaikumul ladina min aslabikum. Iku selesai dulu. Lah saiki wong ora wis matekno wong tenan. Donga iku barakat, wis selesai kabeh halal barakat wis ngono kiai sing donga hamdan wis kena sak kecekel. Donga ya mok seremonial napa? Lah sementing hukum selesai sik no. Kalau gak nuatir, wakai ubar pas haji, Gus donga pas mustajab girdi Gus. Gak ono ning Mekah donga mustajab nak kanggo kowe ya ngono. Ora takok syarat sae tawaf malah takok donga sing mustajab. Nggih mun Gus tangkel triyen supaya sah ya ngene setare kok Hajar Aswad carane ngene-ngene. Engko nak bareng pimpitu sah takok aku donga mustajab tak terangno. Bareng bar sah napa Gus dongane? Sah tok wis donga.
Mergo Allah jamin wong sing tawaf sah ibadah sah iku swarga iku. Timbang donga tapi ora sah ngono. Jare wamit tampil sogus banget. Ya kudu ana kiai sing kados kula fanatik fikih wae. Jute kok keramat kula mek tiang-tiang masalah. Lha iya kan wong sing salate bener dawuhe Nabi wong sing salate kaya aku, kiblate ya kaya aku iku udah halal jannah. Ora ana Nabi ngendikan wong sing ndongane kaya aku iku ora ono. Man shalla sholatana wa kadza pokoke sing kaya aku. Nabi nak masalah hukum fanatik, sallu kama raaitumuni. Nak masalah ijazah itu ndonga lucu. Ya cung ya, salat nek wis bener summal yasalillah. Terus ndekne ndonga njaluk pangeran. Kaifasa, sakarepmu cung bariku sementing pokok njaluk sakarepmu. Pokoke Nabi dene nak ndonga dianggap enteng karena ini takmilah no. Tapi nak masalah fikih, fanatik. Ana wong salat ra bener diceluk Nabi. Sholli ya fulan fa inna kalam tu sholli. Juwajalna ya. Sholli ya fulan fa inna kalam tu sholli. Sampai 3 kali masyhur teng hadis sahih. Akhirnya cahe Arabi mangkel. Bentol dikongkon terus ora disahno terus. Warai to aja ora disahno terus. Lah kowe ora njaluk marai men mbok jajal. Lho iku carane Nabi marai kok marai cah TPG kados kula mulang ngeten iki lho. Lho rasa tersinggung biasa wae. Diwarai kon ngadeg, intasib kok iman cara Jawa wis kowe ngadeg jejeg. Wis dadane dibilang hebat. Idza sholaita fakabbir. Ngakabir. Summa qra mata sarala kamnal Quran. Summa ka hatta tatma'inna raki'an. Summa kum hatta diwarai detail. Ruko, ayo hanteng. Bariku iktidal ayo nganti hanteng. Diwarai nganti detail. Lah cah iki menawa ya rada error kan salat kan suwi rukune kan akeh. 17 jelas. Wakilah 17 wakilah 13 roh perincian. Ora roh, mau nek kiai koyo kula ora wis. Salat iku rukune ana sing darani 13, mergo tumaninah dilebokno, ana sing darani 17, ana sing darani 18 mergo wajibno khurut minas salat. Wah aku kiai tenan, nglothok kula nek fikih nglothok. Ha iki pilpres nglothok. Apal nek nak ngampanyakno iku jagone, cerdase. Wah. Tapi nak kula ngampanyakno fikih Allah Rasul top. Nah masalah manusia kalau rodok pelo bakat wali berarti ngoten niku. Bakat wali cari Imam Syafi'i fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih. Wali ku sapa? Orang yang cakap ketika ngomong tentang hukumnya pangeran. Ngomong fikih cakap. Wa fi ma siwahu fil wara kana ajama. Tapi ajak bakas dhuwit pelo, ajak bakas babon ya pelo, ajak bakas politik ya pelo. Lah iki gak rai-rai iki wah jaba. Ora wali dulu ini ora wali. Jabakas duit fase bareng jabakas fikih dadap gitu. Ora bakal wali tak jamin. Nabi ku fanatik mbek fikih. Sampai diwadah sesuk gak apa-apa. Bareng diparai itu nganang. Wis ngene-ngene, Cung. Nak kira paham-paham nginep nang kene 3 dina. Nginep nak salat kudu guriku pas. Diwarai kadang yo angel wong iki. Wes bareng hari ketiga terus Nabi mengadani sallu kama raaitumuni yusalli engko salat kaya pas wingi ke delok aku. Tapi sedurunge diwarai protap TPG tetep wis diulangno. Napa protap TPG tetep wis diulangno. Nabi enggak ada cerita di situ diwarai donga. Donga ning bab salat mau Nabi ngendikan, kowe nek sebar tahiyat akhirah tahiyat iku kowe gak apa-apa ndonga masak sing mbok karep. Sementing saisik lho apa? Haji yang ngono, pangeran ndak bakas haji. Ban kowe ngerti, nak aku kiai tenan. Senajan to ya wis tenan. Haji ku ning pangeran dibakas piye? Al hajju asyuru ma'lumat. Berarti haji harus dijatuhkan di bulan-bulan tertentu. Hukum dulu yang dibicara. Terus nak wani haji, faman farada fihi al hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Nek haji ku ya sing apik. Aja niat demenan, aja niat delok wong ayu-ayu, wong Turki, wong ndi-ndi, wong bojomu ning omah elek, aja ngono, Jung. Kelakuanmu aja ngono. Mergo akeh wong kaji ku terus nangis yo akeh. Entak kok kenapa nangis ya wong samonake kok ayu yo sing elek bojoku tok. Ra wong Turki, Uzbek, buangir-buangir ayu terus ning hotel nangis. Kenapa ke nangis ya Allah Gusti. Makhluk samonake kok ayu kabeh. Sing elek sing ning omah tok. Lah iku fusuk, jenenge apa?
Khusyuk. Terus wala jidal, ojo bantah-bantahan. Kalau nu nate diceritani kiai, ini kisah nyata ya, ana kiai khusyuk. Ora seneng tukaran, kiai ora seneng tukaran. Sange khusyuk. Ora oleh debat. Bareng kaji ketemu wong Cina ya, nganggo mikrofon Cina Tiongkok ya. Ora komunis Cina Tiongkok. Islam sing Islam. Nganggo mik, mandu apa? Jamaah. Kan gak fase. Allahumma tahir kalbak. Ora kolbak tahir kalbak tahir kalbi no. Allahumma tahir kalbi. Padahal nak kalbi kuati, nak kalbun niku. Tahir kalbi. Tahir kalbi. Berarti ya Allah sucikan anjing saya. Bilkaf napa? Bilkaf. Lah kiai mau ya kiai sing pinggire ku kiai kabeh ana kiai Arab, kiai Jawa kiai. Pertama rapi jida, sesuk ra kuat. Kalbun entak maksudnya. Akhirnya ramuni kalbi. Oh kalbuka, asumu iku maksudnya iku. Akhirnya terus cep lho wala jidal yo. Akhirnya jidal juga. Jadi pancen ning Mekah iku diuji wong diprovokasi ben apa? Jidal. Nang kula dhe kanca keluarga Sultan Jogja cek kenal kula, cek keluarga pernah napa cek. Aku malah fatal nih Gus. Tawaf niku sampai santai-santai cerita bojoku. Ibu mau lah apik. Lah kan apik Pak. Isuk sing lanang dikene kopi. Jape bojone apa ya? Lah piye isolan bojo. Nyongkoku ndene terus kepengen niru Gus. Nyongkoku bojoku terus kepengen niru. Ya wis Pak engko tak gekno ora. Lah piye ijolan bojo. Wong kowe kecewa mbek aku. Nak ngono tok ora apa-apa cek ditambahi. Piye tak kandakno. Aduh. Jadi pancen ning Mekah iku nggon provokasi ning bab wong terprovokasi untuk jidal. Ono nah ya iki sing aku ngalami, ora jare ngalami. Ibu-ibu itu kan nganggo karet pitu ya, nak tawaf karet lho. Terus dipindah. Lah mutawife kan nganggo donga. Bentuk donga kok dia ora ro mutawif ono dongane. Kan taufah ula iku maca apa, taufah saniyah apa, taufah kan. Singkat cerita, bareng wis bar. Mutawife kholas wis bar, kholas bahasa Arab ya ora kholas aku ya ora pati iso bahasa Arab. Kholas. Ibu-ibu ora bar mana kholas ku bar. Jari ibu-ibu. Pak ini baru 6. Jari mutawife ndak sudah 7. Mergo dongane wis donga ke-7. Dongane wis donga ke-7 bar. Karete isih sitok. Buat apa? Lah mutawif kan penggaweane tawaf kan gak dijiwai plang kan tambah semakin sering kan orderan kan kaitane kan orderan. Debat. Aku asline ya tahun pinten 2009 pas kula umroh. Kula niku umroh riyen sederenge haji. Ditetir ngoten ya mboten pilihan ditetir. Buat apa? Lah kula kan ya ibu-ibu bodoh, sajane ya ora bodoh, ibu-ibu bodoh dari kula niku wis diora-warai ya anut wis dianggap wong bodoh. Mboten ngerti nek kula kiai top teng Kudus ora ora. Kula kan iso awam, nek kowe kan gak bodoh, ibu-ibu pinter nek paling pinter ibu-ibu bodoh. Alhasil barang bantah-bantah niku mbok piye ceritane. Pokoknya tanya Pak ini kon takok aku. Mutaifi tak omong, kowe Anda pernah ngaji? Kayaknya pernah tapi lupa-lupa aja. Oh, potonganmu batinku. Neng dinggon cara fikih kalau berdebat mesti ini bunia alal akol. Kalau 6 sama 7 ya milih 6. Pokoknya ini ditopang karet. Neng dinggon nak mamang ya bunia alal akol. Terus loh, kok Anda pinter? Gak pinter piye takon wong sak Jawa jenenge Gus Bae ora kabeh. Lah mangkel e. Wong kok diragukan pinter ya. Sesuai bareng-bareng aku ketemu santi-santi sarang do nyucup kula. Lho, Anda ini ternyata orang pinter. Lah aku ya wong pinter mbok warai ya bebo goblok. Lah kula niku biasa maca tarikh diceritani. Ini Khidir Ismail. Dulu Nabi Ismail di sini. Lah mesti Khidir Ismail sing kono Ismail, mosok sing kono Parno.
Mulaimu pintu ciri Ismail itu sing nggoni yo Ismail kok sing ngene Pak iki makom Ibrahim dulu Ibrahim di sini yo mesti wae makom Ibrahim masa digoni Pak Iman lah kowe marah ora takok aku pinter ora ora warai wae sajane hotel wedi Bang utine pol wes agak apa-apa tetep bodoh tenang aman tapi aja terus mbok bodoni aja terus mbok bodoni wong 6 mbek 7 kok milih 7 iku ora ono fikih nak saku bunia alal aqal akhirnya wow ya rada bahasa Arab fikih nambah minder oh saiki wedine pol mama ngerti nak kula niku kiai tenan wah wedine pol matekno wong tenan ya maksudnya delalah iku ning Mekah iku ana ejidal ya lho pertawaf bantah-bantah ngono nang sing ngene malah lucu meneh wiridan Jawa kula roh ya ning Mekah Ka'bah sing kondang terkenal ana wong sepuh ya Gunung Kidul cuwek ya Allah mulai cilik aku madhep koyo lagi ketemu pisan iki iku bahasa ijazah kondi kowe wiridane ngono Ka'bah digepuk-gepuk ya Allah mulai cilik aku madhep kowe lagi ketemu iki bareng ning hotel mbah iku wiridan keng pundi jadi ternyata ana wiridan ngono nak nyekel apa Ka'bah ya Allah mulai cilik kita adepi kok lagi ketemu iki digeblok iki sepon wong tapi masuk akal bareng cerita teng hotel kata sing nangis mbah kok nganti ngono piye aku mulai cilik salat madhep Ka'bah kok lagi ro saiki cek gobloke aku roh wis tuwek akhire kok ngrasa dosa genane ku opo wae maksude kok akeh sing nangis oh sekliwat ya dong ya jadi Quran turun itu rata-rata itu perilaku sosialnya dulu baru Quran turun mboten mengke kersane ngerti duduk perkara ini. Ketika orang kafir muangkel mbek jenenge Muhammad, mereka tentu manggil Muhammad. Muangkel banget. Karena Nabi itu ya ibu alihatahum. Nabi itu sering ngritik aba alihatahum. Nabi itu sering ngritik wong Lata iku watu kok mbok sembah. Uzza ya watu kok mbok. Karena Nabi itu aba alihatahum terus mereka gantian nyuwun sewu nantang Kanjeng Nabi. Ya Muhammad unsub lana rabbak. Sebagian riwayat sif lana rabbak. Kalau begitu ya Tuhanmu siapa? Enak wae ngritik Lata Uzza gak gelem menuhankan Lata Uzza. Lalu Tuhanmu bentuknya kaya apa? Terus fanazala qauluhu ta'ala qul huwallahu ahad Allahu samad. Jadi dhisik perilaku sosial. Ora ujug-ujug Quran turun qul huwallahu ahad. Nak ngono wong sing apal Quran nak iso kula cerita nak iso nak wektune cukup. Iku fikih sik dimatengno sehingga engko duduk perkara niku ngerti napa duduk ya apalan ya surat-surat pendek sing go salat itu mesti lah nah iku tapi nak apalan urut niku nak iso niki cerita nak iso lah nak iso kok kowe ya ora apal ya ora fikih malah penak meneh la fikha wala hifdza wala kadza wa kadza iku jenenge wong sing lawala no malah apik meneh jelas apa jelas los ya los los itu bahasa kasare dol ngono ya kena apa? Jadi karena Quran itu perilakunya dulu, mulane ono jenenge asbabin nuzul. Asbabin nuzul itu ada kasus sosial dulu, baru Quran tuh. Sehingga ketika Quran pakai bahasa yang singkat, wong Arab tetap ngerti, mergo ngerti asal usule, ngerti napa? Asal usul. Lah saiki ora wong langsung ngapal Quran, langsung ngaji tafsir, langsung ngaji macam-macam, dasar fikihnya ndak bisa. Sehingga yo kasus. Fatwanya itu kasus. Lho kira rasane kira gak tau tersinggung mbek wong keliru. Nek kula sebagai wong sing nekuni fikih sering tersinggung. Ora ngene iku dul carane ngelola Quran ora ngene iku. Misalnya kan kata tiang-tiang fatwa. Kula nate niki kejadian nyata ana guru, bocah rada ganteng tapi ganteng pas-pasan. Nate kula pisoi. Pancen wajib dipisoi cara kula. Ning bab iki. Ora kok misomu urusan dhuwit wong wedok gak bener. Niki masalah hukum. Misal ini kiai yo sopan tetep wailak wae hak kaya Kanjeng Nabi nak muangkel yo muni wailak. Nabi ku nak nerangno kok dibantah yo mangkel.
Sampai dawuh sakilat ka umuk mbokmu cek siale di anak kowe terang ora paham maksud. Wonten tiyang ya, ini kisah nyata. Wonge rada ganteng ustad. Gus naturalisasi, jenis Gus naturalisasi. Nah, dekne iku dimuak iku ya, di sering dihina mbek bojone sing ning sering dihina mergo Gus apa? Naturalisasi. Gantenge pas-pasan. Sowan zaman kula tes open house, nak saiki sowani tak wamuk wis usulah urusan niku. Wae ketemu kula pas ngaji ora oleh sowan, setengah haram ngono. Lho tapi kula nak ngaji metu kita kula takoki pangeran pancen tamune kiai ya pas apa? Ngaji. Enak wae ora ono apa-apa mertamu ora ngaji ora apa-apa. Pengen duit aku juga aku. Kowe njuk donga dukun to. Lah ya nak dokter gigi takoki gigi, dokter kandungan takoki kandungan, wong alim takoki ilmu, wong alim tunggu-tunggu. Iya dongakno toko kula laris. Kiai ne ra di toko. Muangkel mana? Iya bojo kula 3 dongakno rukun kabeh. Wong kiyaine bojone sitok malah bocah kurang ajar ora bener. Oh, gak ada akhlak yo. Nyindir. Ya rungokno. Jadi beberapa basis napa? Fikih itu mantep. Tolak wonten kalih, wonten tolak sing bilafdin sorry. Lafate ceplos itu layak taju ilan niat. Ada yang lafadznya ndak sorry, yahtamilu maknan akhar, disebut tolak napa kinayah napa? Kinayah tu tolak napa? Dah sowan kula Kang Ali surup-surup ya. Gus misale wonten tiyang zaman 2007 pokoke kula anyaran boyong teng Narukan, bapak wafat 2005. Wae kula ning ngaji niat nang buyut-buyut kula kersane majelis niki majelis napa ilmu. Kula tetep cerita hukum mboten ngarah kula cerita mblangkrah koyo kowe. Gus misale wonten tiyang muni kowe iku ora bojoku. Niku pegat napa mboten? Kowe iku wis ora bojoku, iku pegat napa mboten? Jawabku ora apik ya. Wonge iku sapa? Telepon lah tak jawab. Mboten usah Gus, pokoke ning jawab mawon ora usah telepon tiyange. Kula wis kudu ngamuk ya. Kan zaman iku telepon pun kathah tapi mboten Android, pokoke telepon pun kadang 2000 pinten? 7. Bapak iku 2005. Jadi kula wis setengah kiai lah, latihan kiai. Bapak kula latihan kiai resmi kan 2005. Terus 2 tahun 3 tahun latihan saiki kiai tenan pun canggih lah sakniki cara. Terus duwe kiai-kiai ini wakil-wakil. Ya dicoba iki barang Mas. Ya kiai mesti di pendamping ya duwe tukang coba. Ini sunatullah niku pun. Wes aku pertama aja datar. Surup-surup pisan ya cara wong Jawa surup Sandiolo ya. Surup-surup apa? Sandiolo. Wonge sapa telepon? Pertama aku ya halus, kowe di nomore wonge gadah Gus. Ya telepon tak takokan. Maksudnya tak takok ya kan roh. Nak lafat ukina ya kan butuh niat, tapi tak takoki. Paham bape tak takoki, niatem iku piye? Mulane tak takoki. Mboten usah Gus, pokoke jenengan jawab ora usah ditelepon. Wah aku tuh ngamuk. Ya mau dasar ki latihan roh ngono kan kudu ngamuk. Nah kiai suwi ngene iki kan wis pengalaman roh. Rai-rai ra jelas diguyu ngono ya. Kon niku wis surup-surup, aku biasane yamine iku maca tasbih. Wong aku kiai tenan. Biasane yamin iku eling pangeran, nglamun ngeling pangeran. Gara-gara ono kowe eling raimu. Malah ditakoki ra gelem jawab. Wes wong ngedi kan, wong wedi pol. Panjen kula kiai tenan cara gertak wedi tenan. Mulane kula niku mau ngamuk wedi tenan, aku sekali ngamuk kowe ra ngrawani kowe. Lah kula hisib apa duwe wong kiai no. Wong kiai. Cara Hamdani tak pasutno serang arah sugih, ngurung dipasutno wis. Wis ora sugih malah di maksudno. Terus bareng wedi, saking wedine niku kula Gus. Niku kula. Lah aku blok-blok ngomong mulai ge mau akan. Tak paham. Tolak ku nak kinayah lafat sing bias. Iku butuh niat. Mulane ape tak telepon tak takokno niate iku piye. Akhirnya lah terus saiki piye wingku kowe niatem piye pas muni ngono niat kula nggih mboten tolak Gus mbok kula ngetokno mangkel kula ya wis berarti ora tolak terus cerita niku Gus ceritane kula niku wong biasa dadi mantu niki iki terus digo bal-balan oh iku sregane aku aku ya mrene kono
kaya wong melarat dadi mantu ning sugih rak buro halus ya ngene terus dadi buro halus ya aku terus akhirnya tak dudono tak birau kan kiai apian tak dudono tak bire ning Iyana ana wong muni lasti bizaujatiku iku ra bojoku iku mlebu napa kinayah mesti bu kinayah iku kowe memperlakukan saya tidak sebagai seorang suami dan anda perilaku anda tidak sebagai seorang istri tapi tidak pasti itu menjadi napa tolak kaya kowe mangkel mbek anakmu kowe ora anakku berarti anak wong liya Pak ora ngono maksudnya saking mangkele iku kira mangkel mbek anakmu kan kowe ora anakku lah misalnya anakmu oh dulu aku anak wong liya to Pak ya ora ngono le dul iku saking mangkele dul ora kok malah mbok simpulno akhirnya wong itu nuangis aku dicucuk diwolak-walik tangan biasa lah wong ora perlu mbok wolak-walik iku bar mangkel wong alim surup-surup tobat aku niku gak penting nyucup diwolak wong wedine pol dadi wong nak ngaji fikih ini balik malih teng fikih ngerti duduk perkarane ketolak ana lafat sorry ku gak iso dibelokno misale ki bojo ayu kowe tak pegat kowe ra iso belokno aku ora niat gak bisa lafadznya sorry sing bojo ayu lah nak bojo elek kowe kan gak perlu konfirmasi pancen niat megat tenan sing potensi getun kan ayu lah bojo elek kowe tak pegat wis langsung bablas tapi bareng ayu lho getun aku terus aku ora niat kula ora ngono Gus ra iso tetep bablas Mas teh elek ayu ning sorry ya padha cuma kan nak elek gak dikonfirmasi ya langsung bocah padha ora ngajar muga-muga bojomu krungu oh tak kandakno jadi basis fikihnya itu utuh napa dan tolak ketika satu atau dua disebut tolak roj'i napa mulane Quran dawuh wa bu'ulatuhunna ahaqqu biradina ketika tolak itu belum bain itu masih dihukumi suami istri asal iddahnya masih itu disebut wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna tapi kena arah fikih kan gak roh duduk perkarane tapi kalau tolak itu sampai 3 itu untuk menjadi halal lagi kudu ana mukhallil lane fa in talaquha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zaujan ghairah ketika tolak sudah bain tidak halal lagi sampai mantan bojomu dirasakno wong liya ora lara kowe upamane nek sing ngrasakno wong ora tau adus merongos kebar balik cek kolu kayak misalnya kode gue oh kasus-kasus ini bayang loh malah ada juga tolak bain iku balik angel kudu dirasakno wong merongos barang jenenge apa muhal nah misalnya terus kowe ora tau ngaji fikih ana ayat itu kan mbok apa tolak wa fala taklum kan ruwet webut setorane bodoh ya lha iki kula waca ben sampean ngerti mulai niki kula niati khidmah teng Quran carane memahami Quran zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki kula waca kon ora dikei mukadimah gak di model TPQ ora paham-paham wis rasa tersinggung biasa wae pokoke mulang ning kene kudu model apa lho pancen majelis ilmu ku taman rasa tersinggung biasa wae dawe Nabi cung nek ana taman swarga kowe kudu melok taman swarga iku napa majelis Quran darani TPQ terus kowe koyo tapaudun aku ora muni paut TPQ taman pendidikan Quran tapi sing ngaji warok-warok tapi asal majelis ilmu jenenge iku taman bocok kok iya hati-hati ya nak majelis ilmu ajarane taman tapi normalnya taman sing ngisi kan bocah sing resik-resik iki taman ada daplok Bismillahirrahmanirrahim babu fatistima'il Quran tibab nerangno keutamaan ing ngrungokno Quran wa talabil qiraati lan golek wacanan min hafidhi saking wong sing hafal Quran lil istima'i krana ngrungokno wal bukai lan krana nangis indal qiraati nalikane maca wa tadabburi lan angen-angen
Dados era Kiai Syekh Nawawi, era Imam Nawawi, era sinten Imam? Niku istilah hafid sudah digunakan untuk orang yang hafal Quran. Itu sebenarnya ada lazim dulu. Dulu hafid itu orang yang hafal hadis, yang hafal Quran jenis hamil, apa? Amin. Tapi ketika Imam Nawawi sugeng itu sudah mulai ada peralihan bahasa. Hafid pun untuk orang yang hafal Quran. Kados teng tek niki napa? Napa? Seperti wa tala bil qiraah min hafidhihi. Wa hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Quraib jami'an hafiz qala Abu Bakar hadatsana Hafiz bin Qiyas anil Amas an Ibrahim an Abdullah qala li Rasulullah. Lah niki rungono. Abdullah bin Mas'ud itu sahabat Nabi sing terkenal ahli Quran. Yo hafal Quran, yo paham, yo ngerti tafsir. Pinter banget lah. Ora hafal barise mboten, hafal tenan apa? Ora hafal barise dari atas berapa, dari bawah berapa. Kena hafal barise, ngercetakane digenti wis barise rubah. Biar bocah ngapalo yo maknane tafsir ngapalo kok. Nah, terus Abdullah bin Mas'ud didhawuhi Kanjeng Nabi ngeten, kala dawuh lima ringsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iqra alayyal Qur'an. Iqra maca sira ali ing atas ingsun Al-Qur'ana ing Qur'an. Jek aja ngaku wacana Qur'an. Sing dawuh Kanjeng Nabi. Qala fakultu ya Rasulullah aqra'u alayka wa alayka unzil. Aqra'u wa nata maca ingsun alika ing atase panjenengan toh wa alayka lan ing atase panjenengan unzila den turun apa Qur'an. Cara Jawa jenengan guyon apa seputi Nabi Quran turun teng jenengan malah jenengan ngangken kula sing maos. Dadi bantah sithik-sithik ya ana sanate, paham ya. Lan ana santri rada bantah sithik-sithik ya ana sanate. Mergo Abdul bin Mas'ud kon maca Quran ya bantah sithik. Tenane Nabi, wong Quran diturunno jenengan malah kula sing maca. Tenane cara wong Jawa tenane kan. Terus faqala mongko dawuh sapa Nabi, qala dawuh sapa Nabi, ini sak temne ingsun astahi. Iku seneng sapa ingsun an asma'a yen tong ngrungokno ingsun ing Quran min ghairi saking saliyane ingsun. Jadi kadang-kadang sekali Mbah Arwani, sekali Mbah Mun kadang-kadang seneng ngrungokno wong liya sing maca Quran. Quran nek diwaca wong bingung kan terus enak mergo terus seneng wis diwaca wong bingung kok Hamdani terus enak. Kan nadane koyo piye ngono. Melas ya lho. Hasute ketara lho. Piye nek diwaca wong bingung terus piye? Katut sendu. Sahdu. Ya luwih dramatis ya. Dewe Nabi aku seneng nak krungu sangka wong liya. Ya niki rungokno tenan nggih. Faqara'tu mongko maos ingsun An-Nisa ing surat Nisa hatta idza balaghtu. Sehingga nalikane tumeka sapa ingsun ing ayat fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahid wa ji'na bika ala haula'i syahida. Fa kaifa mongko hale kaya apa idza ji'na nalikane nekano ingsun min kulli ummatin saking saben-saben umat bisyahidin ing siji saksi utawa sebagai saksi wa ji'na lan nekano ingsun Allah bika ing sira Muhammad ala haula ing atase mengkono-mengkono kabeh kowe tak tekakno Muhammad syahidan hale dadi saksi. Rofatu mongko ngangkat ingsun roksi ing sirah ingsun au ghamazani utawa didik napa ndulit apa jenenge nginjek ni ingsun sapa rajulun wong lanang ila jambi maring sanding ingsun didudul farofatu mongko ngangkat ingsun roksi ing sirah ingsun faroaitu mongko ningali ingsun dumu ahu ing pira-pira loe nabi mata air loh cara Jawa ing pira-pira mata aire nabi tasilu ingkang meleleh utawa ingkang mili apa dumu. Jadi ini peringatan teng jenengan. Jadi Quran itu begitu menyatu ning diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama diwaca surat Nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum. Nabi ngrungokno terus. Sampai ketika Abdullah bin Mas'ud masuk fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin piye mat suatu saat semua umat itu tak tekakno kelakuane piye tak tekakno ana seksine. Terus kowe Muhammad tak tekakno sebagai saksi. Nabi ku nangis. Ketika Nabi ku nangis Abdul Mas'ud kan gak ngerti Nabi nangis sampai ono sing dilit sing corong saiki sing jenggung ngono kok mbok terusno piye wong Nabi ku nangis. Terus Abdul Mas'ud mesani Nabi nangis terus mandek. Nah kenapa Nabi nangis? Nabi ku kan gak mungkin Nabi misalnya Nabi cara jenengan Hamdani ahli swarga ta ora? Dari ahli swarga gak ngangkat. Darane ahli neraka wong aku nabine kok neraka-nerakano umatku padahal kasusnya akeh. Tak baleni nek rasa tersinggung biasa wae. Wis ngene lho, cara kowe dadi wong tuwa, anakmu beling, kowe dadi seksi siap to? Mboten kan? Tapi bodoni ya ora siap.
Bodoni ning pengadilan kan yo ora siap, pancen sing buling iku anakmu tenan. Tapi nyekseni sing merugikan yo ora siap piye-piye ku anakmu. Lah Nabi itu juga gak siap nyekseni kelakuan sing ngene iki. Oh nak pas siap pas kowe ngaji ngene iki, wah oke ngene. Lane ngaji ben Nabi paling gak paro buletem tapi tahu ngaji. Seneng Nabi roh ngaji ngene iki, woi, do ngaji padahal ora paham tapi seneng. Oh keren apa? Keren. Pemene sing gowo kita sawangane takok halaman kan macem ngono apa? Kayak paham ya apa? Gak ngerti digo kulaan tapi digo pidato itu lah dasar. Tapi intinya itu Nabi itu nyuwun sewu nyekseni umat sedurunge ya tersiksa, nyekeni kita ya tersiksa. Perkarane perilaku kita sing gak bener. Mulane nang kalangan habaib niki wonten yesen. Adate habaib nak muni ayo do ngamal apik nyenengno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya ngono ya, kalau kita baik Nabi kita itu kan seneng. Mulane ana adat ayolah ngamal apik ben dikurati aini Rasulillah ben nabiku seneng. Mulane iku sirine kan apa aku nak ngaji ku seneng. Aku nak ning omah mungkin salah, ning dalan nak ngaji salah ning ndi? Saya muji Rasulullah, saya cerita dawuhe Rasulullah. Tapi nak ora ngaji, mungkin saya cerita pendapat saya. Cara wazin nganalisis politik. Tapi itu kan pendapat saya, tapi nak ngaji kan pendapatnya Rasulullah. Mulane nak ngaji ku seneng. Cara malaikat penyalaan aku nyalano ning ndi? Wong aku cerita kala Rasulullah. Roke pate tapi opo? Wani dene muni. Oh ora piye wong kala Rasulullah ora bocah kok kan. Mulane nak ngaji ku pede. Upamane nak ngaji tafsir malah qala Allah taala. Wah, malaikat malah ampun waduh. Tapi nak koyo iki Zen kan pengamat politik menurut survei. Wah, iku mulai cilik tak rumah saiki dadi kiai. Pangkate loro, Al Kiai, Al Habib. Kula duwe santri mulai cilik Habib. Yo kancane Zen, Habib Soleh. Kiai Gus, mau disalami template 500. Lah aku 1 juta. Zaman Kiai 500 aku 1 juta. Zaman Kiai 1 juta aku 1 juta. Lah kenapa pangkatku loro Gus? Al Habib, Al Kiai. Pangkatnya akeh ya? Al Habib, Al Kiai. Al atas ya. Lah nek ngene iki kan Mbah Hamdani ngono tok. Dukun ya diundang Mbah Dandan. Donga dening Mbah Hamdani. Ya 20.000 Mbah. Ya. Saya kata ya. Lho nak mbah itu kan sesepuh kampung ya mbah ya. Wong ra salat lah nak tuwek ya. Mbah. Ngono. Kadang-kadang dijuta, Gus. Iku wong sage. Gak nambah iku gak jelas ya. Wong ra salat tuwek lah ya. Mbah rasa GR kena diundang mbah iku. Malam yusolli walam yasum kok tuwek ya. Lan kalau diundang Gus seneng, paling gak guling-gulingan anak kiai lho. Gus kan berarti anak kiai, berarti kan bapakku melok katut otomatis. Diundang Gus kan gak gratisan, kudu syaratnya anake. Pemene kula Gus asli, maksudnya asli iku gak naturalisasi yo. Kan ana ya wong diundang Gus mergo mantu kiai, tapi naturalisasi yo. Iku kon tirakat sik, Gus-gus ngene iku kudu tirakat sik. Jajal sik kon Nabi Musa apa lho. 8 tahun kon ngorek takrib mluntir ta ora? Nah mluntir dandani gak ngono. Ngurus agama no. Ya dadi Nabi ku pirsa. Nah. Dadi mulane dawuh Sayyid Umar Hafid teng kene kitabe Taujihun Nabi. Ketika ada Isra Mi'raj, ketika ada Isra terus semua arwah Nabi kan datang ikut sholat ning Baitul Maqdis. Tak baleni malih. Ketika Nabi mau Mi'raj, Isra Mi'raj, itu kan semua arwahul anbiya datang ikut sholat Kanjeng Nabi. Terus dawuh Sayyid Umar Hafid, faruhu Muhammadin awsa wa asra. Jika semua nabi yang sudah meninggal rohnya bisa datang menghadiri sholat, faruhu Muhammadin awsa wa asra, maka rohnya Rasulullah SAW lebih luas dan lebih cepat datang di majelis-majelis ilmu. Nah ini terus masyhur kan, misalnya Khalil Habib Ali Solo, Rasulullah rawuh, terus Khalafah di Yaman rawuh, itu tidak gawe-gawe, karena tadi ketika para nabi itu tidak meninggal maka rohnya akan datang di majelis-majelis ngaji. Akhirnya nyuwun sewu yo isin nak misalnya nyekseni gue dalam keadaan maksiat. Mulane terus Nabi milih nangis, ya Allah aku kudu nyekseni umatku posisi salah.
tak bles-blesno iku umat-umatku dhewe. Nak tak arani apik hoak wong kono. Gampangane ngono. Akhirnya Nabi milih nangis. Lho nak nyekseni bak seneng mulang muslim sing rofa ya rofa sing nasab ya. Allah nak kok jer ya jer kena wong-wong naturalisasi sing seramu tolak ya antem romo ya repot. Mulane sing naturalisasi sinau tenan nggih kaya Nabi Musa lho. 8 tahun cek kon nambahi fa in asmam ta asron fa min inti. Berarti biro 10 ya. Tapi ora usah ora apa-apa tenang ya tenang. Tapi kalau gak ada hadis kata ya tentang Ihya wonten tentang Sayyid Muhammad diulang-ulang, enggak sekedar wonten diulang-ulang. Nabi sange senenge kue, yo kue lho sing ning ngarep kue. Nak putu-putu ya aman, sing kue lho sing ning ngarep-ngarep. Termasuk kanan kue sing masalah-masalah yo. Kiri-kiri kue soal sing masalah-masalah. Nabi ku pancen orang yang penuh optimis. Kulo apal hadis di kitabnya Sayyid Muhammad diulang-ulang, saya ulang lagi diulang di Ihya beberapa kali, tapi enggak sesering di sana. Lafadznya beda-beda, tapi maknanya sama. Hayati khairun lakum wa wafati khairun lakum. Ada riwayat wa mamati khairun. Nabi itu saking apike wong. Wong ora apik piye wong sing dosa kuwe Nabi ra melok dosa, tapi sing ngajokno permohonan pangeran kuwi kudu sepuro. Wong ra melok dosa kok melok kepikiran nyepurakno nek ora wong apik yo. Cara aku barno sowan. Jong aku nak urip iku ya apik kanggo kowe. Ya aku nak urip ya apik kanggo kowe. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunan. Rafate ku indah banget. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunan. Sebagian riwayat tuhadzisu anni wa kowe nak aku jek urip, Jong. Kowe enak. Kowe ngerti sunnah-sunnahku, aku cerita hadisku, kowe iso ngriwayatno ilmu sangka aku. Sing dibakas ya ilmu Nabi. Bakas donga engko sing dibakas pertama ya. Jong aku nak ijek urip, kowe roh caraku salatku piye, caraku poso iku piye, carane aku nak diamuk bojo iku piye, nak ndelik ning ndi kowe roh carane. Lho Nabi bolak-balik diamuk bojone kowe rawani mulai kok tahu jenenge. Wah, stop lah wong wedok nek ngamuk top pokoke. Kunane kuno iku wis stop. Pemenang pertarungan lah bayi mbok jenis Sayyidina Ali top-top sahabat. Dia mbok Sayyidah Fatimah ya turun ning masjid. Lah ngono jare KNO ya. Sayyidina Ali akhirnya ora turun ning omah, ning isor beduk lho. Zaman dhisik ana beduk ning ngene. Nek ning masjid itu disepakati. Sayyidina Ali gak di karpet, gak di sajadah, turune langsung ning lemah. Mulane terus Nabi marani kum ya abad turun. Nabi boleh Sayyidina Ali ning dalem Sayyidah Fatimah. Nduk, bojomu ning ndi? Nah, Fatimah wis males. Nyebut Ali wis males. Lagi tukaran kan. Mbak bojomu nyebut kowe kan mau males. Kalau dia kanca nak bojone teko. Bojomu ndi, Nduk? Lebih medal kok sebarang wong teko. Lagi barang gitu. Kadang muni, iku lho Gus makhluk aduh. Makhluk. Wes dadi amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Lagi hebat ketika Nabi wafat. Wa amma wafati, nak aku wis gak ono. Fa inna a'malakum tu'radu alayya. Nak aku wis ra ono. Iku ngamalem diketokno ning aku. Iki ya ngeri-ngeri sedep. Kelakuanem tukang delok HP, ora delok gambare bojomu malah delok wong liya. Itu kan masalah. Iku didelok Kanjeng Nabi. Kelakuanem sing ngono iku lho didelok Nabi. Tapi tenang aja. Fama wajadtu nak ngamalamu apik, aku jejer pangeran. Hamid tuwah. Aku muji-muji ning pangeran. Niku lho Gusti delok umatku lho beto muslim. Nak guyu ge banter-banter saking syukure. Saking apa? Syukur. Lah anak kowe ngamal elek, mumpung aku parek pangeran, tak jalukno sepuro kaya apa Nabi. Dadi ya makhluk-makhluk ngene iki lho sing ngarepku iku. Ora usah mikir wong liya. Nak apik Jong tak pujekno ning pangeran, nak elek tak jalukno sepuro. Kaya apa apike enak. Tapi ya rada isin nak keseringan njaluk sepuro kan ya isin. Wong saiki salah, engko dalu salah nek ora ngenteni sesuk, engko nek wis salah. Sesuk salah. Awan sithik. Sore. Nah, padahal sumben yang mempersaksikan itu kabeh ku Kanjeng Nabi. Mulai Nabi Adam sampai kiamat.
Makanya status Nabi sebagai syahid iku status yang Nabi nangis ya. Mergo mau umpama kesaksiannya tentang hal sing positif Nabi seneng. Yo seneng to Rip misalnya kesini. Wah Rip ngaji jejer Hamdani. Kan seneng. Ngaji apa? Sahih Muslim. Wah, Hamdan ngaji apa Sahih Muslim. Lan Hamdani bagian apa ngumumno. Kan seneng. Sokoknya seneng. Nah, tapi masalahnya kelakuanmu udah selalu positif, pendak waras tok. Lah itu yang bikin masalah. Padahal dawe pangeran wajib nabika ala ulai syahida. Nabi tetap harus sebagai saksi. Nyakseni ketidakbenaran sing Nabi di kepentingan duwe niat belo. Wis bayangno lah misalnya sing salah iku anakmu ta bojomu ning pengadilan. Kowe muni ora iku nyatane iya, muni yo mosok ngeblesno anak. Jadi seharusnya milih nangis kan nggak ada sikap. Kalau sudah seperti itu kita bisa apa? Akhirnya Nabi sering nangis, sering tahajud, mau jaluk hak syafaat. Disebut wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyab'ataka rabbuka maqamam mahmud. Akhirnya Nabi resmi dikai hak syafaat. Terus Nabi ngumumno syafaati li ahlil kabair min ummati. Wis kowe dadi umatku iku bejo. Bulet-bulet lah tetep tak jalukno. Tapi piye-piye ku salah, barang salah ora belane angel. Akhirnya Nabi yo nangis, ngeling aku seneng, bareng ngeling kowe nangis. Nak delok bahak ya seneng mulang kita, ora maklaran politik ngaji ya seneng. Arek delok liyane. Ya Allah. Iku ngelem apa golek-golekan ya ora jelas. Tapi ya ora apa-apa, rahmati Allah iku jembah. Kiai-kiai sing khusuk ya ora usah terus kenapa begitu? Ya ora kenapa-napa. Wong pangerane tenang kok ribet. Rahmati Allah nggo ngrahmati sing bener ya cukup, nggo ngrahmati sing bulet ya cukup. Mergo wa rahmati wasiat kullas. Dadi tenang ae, pokoke rahmati pangeran iku cukup. Sing waras ya entuk, sing bulet ya entuk. Sing alim ya entuk, sing makhluk-makhluk ngene iki ya kabeh ku entuk. Wong wa rahmati wasiat kullas. Mulane ana khusuk nemen-nemen iku bento. Cara bangun zada khusyuan zada. Lah mbok rewangi khusuk ngono lah opo? Rahmati Allah ku jembar. Mulane kiai bener kados kula santai terus. Maksudnya kan ini cukup lah, ngene iki cukup, sebenarnya gak maksiat tuh. Jadi ruhe Nabi melani dawe Said Umar Hafid, dawe beberapa ulama itu. Jika rohnya para nabi itu dihidupkan ketika musim haji, Nabi nyun sewu. Perso haji gayane Nabi haji yo ning alam arwah. Dan masyhur ya Nabi miyos saking Ka'bah, muter Ka'bah. Aku mau ketemu Adam ketika tawaf iku ngene. Aku mau ketemu Musa, wajahnya koyok iki. Ketemu Ibrahim, wajahnya koyok iki. Aku ketemu Isa, wajahnya koyok ini. Jika rohnya para nabi itu hidup, dan itu nabi pada umumnya, apalagi Sayyidul Mursalin, pasti rohnya hidup, dan itu menyaksikan kita, dan menistisfa, dan akan nyafaati kita. Tapi masalah itu, nyun sewu yorodo isen tuh. Isine ngene lho ya, misale ngene-ngene iki lho ya haji. Kan ya jelalatan nduk wong Turki, Uzbek. Mergo delok wong elek wis bedino. Tapi Nabi kudu tetep nyafaati. Gusti piye-piye niku tawaf niat golek sepurane jenengan. Misale Kanjeng Allah terus jawab, mripate lho, Mat. Iku ngapal cah Uzbek, kabeh ngapal Turki. Terus piye misale kayak dadi selingan piye sering kok selingan. Selingan. Gak iku selingan ta sering ya? Wong-wong gak menawa nak sing tawaf fardhu isih khusyuk ya. Sing tawaf fardhu pertama. Awal-awal isih khusyuk ora kabeh jek nangis bapakku sering. Umrah mbek wong sing rong tahu paling apik wis tak jamin. Roh kabeh jek nangis ya. Kok nek mutawif kena gaet-gaet wes ambek go sandal mbek niat bariku mbek notopo keseringan mergo kena tawaf tak wari supaya haru ngajak wong sing rong tau. Wangi sing ora rodo ya. Nangis. Nah kena mutawif mlebu rodo pertama. Wis kabeh.
Aduh. Lho niki mboten ngenyek nyata kok. Iya ta kira-kira. Nggih. Engko nek stop pinggire Hajar Asad ya. Mutaif ya. Ndangak mburit ya. Wis kumpul kabeh. Ora tambane ya. Nek sing ayu ketinggalan iku wis ono. Sing elek ra ditakokno. Aduh malah perkara tok. Napas. Akeh gak sing kelakuane cek ngono. Mbok lah ora melok sudon. Tapi nek kowe tawaf ambek wong sing urung tawaf roh Ka'bah nangis mulai masuk Masjid Haram ya. Nang pelataran wis nangis. Wow, bolak-balik lah. Haji mbek wong sing urung tau roh Mekah. Kula kan wis tau umroh sedurunge haji. Mulai masuk pelataran Masjid Haram wis nangis. Warang ketemu mukimin sing Mekah suwi. Liwat dalan ndi, Gus? Takokane. Liwat kono wis sepi. Omong ngene Mekah. Masjid Haram omong ngene. Wis gak ono sakral blas. Tapi wong pancen pegaweane ning kono. Liwat ndi, Gus? Ya mbok terserah aku anut. Liwat kono wis sepi. Padahal nang desa sing pertama roh Ka'bah, roh apa? Masjid Haram ora usah Ka'bah, masjid. Nangis. Ya Allah. Tapi ra nguati wong terusane ngene. Subut ora adol-adol sawah. Pertama harus sesuk kono sawah. Bareng wis haji bar tak tak mbah aku nangisi Ka'bah, tangan nangisi sawah mekato. Aduh. Ya dadi nabi ku saking senenge Quran diwacakno wong liya terus nabi roh apa pirsa karepe terus mergo nabi untuk status wajib nabika ala haula'i. Bayangkan kalau kesaksian itu tentang kesalahan kita, nggih kesaksian itu tentang nabi gak kepengen menjatuhkan kita tapi ora ngarah nabi ku bodoh nih. Jadi mau nangis roh kowe ini ya aduh cung. Cancung piye nang. Bareng wegeng cung. Nak pas ngene iki ya seneng pas ngaji muslim. Muarem macem. Takok halaman terus maknani. Bariku ra paham lah masyaallah. Macam lah pokoke macam-macam. Jos. Ngono iku jenenge umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pas ora bener jenenge umat sing kumat. Hadatsana Hadnat bin Sari wa min Zamzat asal jami'an an ibn Musir anil Amas bi hadal isnad wa zadahanat fi riwayati qala li Rasulullah wa alal mimbar iqra alayya. Iqra maca sira alayya ngatas ingsun. Dadi niki malah riwayati lebih jelas. Nabi memerintahkan itu ketika Nabi di mimbar, berarti di depan umum. Napa di depan? Jadi Nabi di depan umum mempertunjukkan kalau beliau ingin mendengar Quran dari orang lain. Semenjak itu terjadi tradisi qiraah al-syekh. Napa qiraah al-syekh. Jadi kiai-kiai Quran nak diam sing maca apa? Santrine iku niru kaya Nabi diam mendengar Abdullah bin Mas'ud. Kamilan itu ana sanad qiraah al-syekh. Napa qiraah al-syekh. Jadi muridnya sing maca, gurunya yang mendengar. Kaya Abdullah bin Mas'ud maos yang dengar sinten Kanjeng Nabi. Terus hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Quraib qala hadatsana Abu Samah hadatsani Misar an Mis'ar an qala Nabi Abdul bin Mas'ud iqra aliya qala aqra ali qala konsil qala inni uhibbu an asma'ahu min ghairi faqara alaih min awali suratin nisa ila qali fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahid wa ji'na bika ala haula'i sayyida fa baka mongko nangis sapa Kanjeng. Lah nek kowe deres 30 juz kok ora nangis ya alhamdulillah mergo ora paham. Cara ke paham malah rahatam sidik-sidik nangis. Lah nak ora paham kok nangis pas wa absiru malah nangis. Qala misar wa hadatsani ma'anan Ja'far bin Amr bin Firman bin qala Nabi sallallahu alaihi wasallam syahidan alaihim ma dumtu fihim aw ma kuntu fihim. Syakka misar hadatsana Utsman bin Abi Syah hadatsana Jarir Amas an Ibrahim an qala kuntu bi khimsa fa qala badul qaum iqra alaina fa qarat alaihim surat Yusuf qala fa qala rasuluna qaumi wa ma hakada unsilal qala qultu waihak. Mulane wong alim miso ya oleh ta misoe sing apik waihak apa bocah tak kandhani ora ngandel waihak celaka kowe ya kaya wong Pak sing takok aku mau wonge telepon tak takokane mboten usah Gus pokoke jawab mawon niku tolak napa mboten. Wah bocah kula ping ngamuk iku puas, rasane puas kula nganti saiki pas ngamuk niku. Muang kalau wong. Kula niku juara lho ngamuk tiyang, tapi pas iku wis
Lho masalahnya hukum, maksudnya nak masalah misalnya nyeblokno teh ta mecano gelas ini gampang duit sepele lah kanggo kula. Hukum nang saurane kan gantung niat. Nah wong tak telepon ra oleh ora. Wah mon. Kula kan gak jenis kiai emosi nak wong bingung-bingung ngeten iki kan sumbu pendek nak wong bingung kula kan. Kula gak jenis kiai sing gampang cuma kan ini hukum napa? Clearnya itu kalau saya tanya niat apa ndak, mboten usah Gus penting jenengan jawab. Ngamuk kula. Bareng ngamuk tak terangno. Nak lafadzku kinayah iku gantung niate sing ngomong. Lah wonge iku sapa tak tilpune ben aku ro. Bareng kula ketok ngamuk wedine ku kula. Oh, cara kula di kekuasaan sekolah tenan. Sekolah sing ana kelasnya 4 meter persegi. Qultu wa haqwa wa hilaqat qara'tuha. Teman-teman maca ingsun ha ing kabeh ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala li ahsanta fima. Fa binama ana ukallimuhu akum it wajadtu minhu rihal khamri. Qala faqultu atashrabul khamra wa takdzibu bil kitab. Kowe ngombe arak padahal kowe maca Quran la tafrah hatta ujallidaka. Qal fajallatuhu al hatta. Jadi walhasil iku kunane kuno wong fasik ora iso dihindari. Semulane wong urip iku kudu kaya dawuh pangeran tsumma aurasnal kitab alladzina astofaina min ibadina iku faminhum zalimul. Dadi zaman Abdullah bin Mas'ud iku ana wong senengane maca Quran. Wong sok-sokan pinter bareng tengan-tengan maca gara-gara mangap. Tengah wong maca ora mangap ternyata tercium bau khamr. Akhirnya Abdullah bin Mas'ud ngamuk dene. Kowe iku maca Quran kok bau khamr. Akhirnya dijilid itu ditutuki mbek penjalin bobo. Tapi apapun iku kunane kuno iku sedonya ku ra ideal. Wong maca Quran kok dekku. Lah ya berarti dunya meneh saiki zaman akhir wis dadine ngene iki napa? Serasa kaget dadine ya wis niki. Dadi sing seneng keapian ya ora mesti wong sing steril, kadang wong bulet. Lan summa aurasnal kitab iku alladzina stofaina kitab iki tak pilihno wong-wong pilihanku istofaina min ibadina. Tapi masuk istofaina wong iki donya ya faminhum zalimul nafsi. Tapi sebagian yang tak pilih iku bulet. Kalau nak nyontoh paling gampang itu TPG. TPG ning desa-desa, TPG tenan maksudnya ora sing briwak-briwak ngene TPG tenan. Nak critane kiye-kiye desa lucu ya. Aku yo ngerti kok Gus, nak TPG iku kudune guru iku lanang kabeh ta wedok kabeh. Nah terus piye? Tapi nak guru lanang ora mlaku Gus, kudu guru wedok. TPG ini apik Gus, gurune ya betah. Tapi aku yo sadar ngono iku maksiat. Kowe maksud tempi, pokoke ngono Gus. Maksudnya ngene iku mlakune TPG iku wong tuwek apa wong ayu sing mulang-mulang. Gak jawab wong nom ayu. Terus gurune betah aku mergo mulang apa mergo delok? Lho iki kesuudon aku ora suudon. Tapi intine donya aku ora iso ideal. Kaya donya iku kowe haji, kepengin haji ku taat apa maksiat? Taat. Kowe seneng pramugari brewok apa pramugari sing biasa iku? Gak jawab jujur. Iya. Lah iya nek sing ayu ku mari taat ta mari maksiat? Maksiat. Dadi asal ijek donya ya ngene iki Mas. Gak ada penjelasan ya asal ijek donya ya. Bulet lah, maksudnya kerja dunia ya. Kayak Abdul bin Mas'ud. Ono wong ngaji Quran, cong cek maca Quran, maca. Jebule tercium Omar. Ora Abdul bin Mas'ud, wong sing dikongkon Abdul bin Mas'ud. Ngamuk Abdul Mas'ud. Piye jare ngamuke piye? Atasyrabul khamra wa takdzibu bil kitab. La tabro hatta ujallidaka. Cong kelakuan kok ngono, wong Quran ngaramno khamr, kowe kok maca Quran kok ambek. Neng kene wae tak tutuk isih. Iku cerita Arab lah itu. Tapi apapun iku wis donya iki donya. Lan wonten ulama sing ngendikan ngeten ya. Donya iku tetep donya. Nabi kurang apane Sayyidul Khalqi. Ketika ning Mekah di musa wong kafir. Nyongkone Nabi nek ning Madinah iku ya aman. Sapa sing ra ro apike wong Ansor. Tapi mbek pangeran bareng ning Madinah malah kumpul wong munafik. Iku donya. Intine wis padha wae ning Mekah musa wong kafir, ning Madinah musa wong munafik. Iku jenenge donya. Kowe di bojo elek ya mbok anggap problem. Bojo kok elek. Bareng di bojo ayu kowe seneng tenan, kono ora seneng. Iku ya lara, urip niku ya lara.
Loro ta ora? Loro. Tiap bojomu sing awi takoki wong kowe kok gelem mbek cek iku. Takdir, Mbak, takdir. Sakjane aku yo mau Mbak tapi takdir. Krungu ngono iku lara gak ati. Lara. Jajal bojomu elek terus ketemu tanggamu kok alhamdulillah Mbak. Kowe alhamdulillah. Alhamdulillah. Padha wae gak? Nggih. Padha. Margo cek dunya agar cek dunya ke liya bluwakum bayukum. Wong cek dunya. Ya dadi niki wis dawuh sebut ini lakot korok terus dadi ana piye? Fa nama anak ukallimuhu itwajat tumin hurihal khomri qol faqultu atashrabul khomra wa takdzibabil kitab la tabroh hatta ujallidaka. Dadi intine iku dijak bakas Quran yo gelem malah kesane pinter nyalano Abdul bin Mas ora ngono Quran asline gak ngono tapi wis langsung belajar Quran ora usah basa Jawa angel iki gak ono padanane mergo kalau ada isim diulang 2 kali itu ada 4 kemungkinan. Ya annahu imma yakuna ma'rifatan aw nakiratan awil awal nakiratan wasani ma'rifatan. Awil awalu berarti aw kanal awalu nakiratan wasani kana sani ma'rifatan aw bil aksi. Fa in kana mongko lamun ana apa ismaili ma'rifata ini fasani mongko sing kaping pindho wa sani kok al awalu sing awal ghaliban lam kaprae. Istirungokno dilalatan atau dalalatan kono nunjukno alal ma'hud ing atase sing dingerteni alladzi kang hawa kang teladi alas iku sing pokok film ing dalam lam awil idhofatu awil ladzi wal aslu al ma'hud dalalatan alal ma'hud adu asu film awil idhofatu ing dalam idhofanahu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim wa qihimus sayyi'at wa man taqis sayyi'at. Ihdi kula aturi nunjukna panjenengan ing kita asyirata ing dalan al mustaqimah kang jejeg. Dalan sing jejeg iku maknane iku siratal ladzina an'amta 'alaihim. Maksudnya dalan kan iso wae fisik, jalan lurus fisik. Kok jalan tol itu jenis fisik. Tapi yang dimaksud di sini bukan fisik tapi cara hidup atau cara pandang sing lurus. Nah, untuk makna cara pandang yang tertentu iku nak bahasa Arab dikai al napa? Dikai napa? Al tak balen malih ya. Jalan itu kan bisa jalan fisik, apa? Fisik kayak jalan di tol, jalan yang alun-alun. Terus kemudian ada jalan dengan arti apa? Cara hidup yang sehat, cara hidup yang benar. Nah, itu nak cara bahasa Arab disukani apa? Takrif, apa? Dimakrifatkan. Waqihimus sayyi'at. Wakilan kula aturi ngreksa panjenengan ing wong akeh sayyi'at ing pira-pira elek. Elek apa wae? Melarat ku elek, ora elek yo elek. Dipisoi wong ku yo elek. Tapi maksudnya ning kene ora ngono, sesat lho, ora roh kebenaran jenenge napa? Sayyi'ah, napa? Sayyi'ah. Jadi soalnya wong elek tapi ra sesat. Iso wong ganteng tapi sesat. Nah, sayyi'ah di sini karena dikasih al maknanya apa? Elek tertentu, yaitu elek maknanya tidak mendapat apa? Hidayat. Waman takis sayyi'ah. Jadi angel dijawabno angel. Bener akeh sing ra paham, sing bener sing ra paham cara kula. Wa in kana nakirataini fasani wirul awal ghaliban lam kapre wa illa lakana munasib wa ta'rif binaan karena bangun ala kaunihi ma'hudan sabiqon diketahui sing dhisik nahu Allahul ladzi khalaqakum min dhafin. Manusa iku dibuat sangka lemah. Lemah itu tidak kuat. Summa ja'ala ba'di dhafin quwwah. Summa ja'ala ba'di quwwatin dhaffa wa shaybah. Final murad bi dhafil awal an-nutfah zaman dadi mani wa bisani at-tufuliyah. Barmani ku apa? Terus pelayan jadi cilik. Ijek lemah mergo cilik. Wa bisa les dhafun sing terakhir iku asyukha wis tuwek. Berarti lemah itu 3 kali. Lemah berbentuk sperma ya lemah. Berbentuk kecil ya lemah. Engko wis tuwek. Lemah. Ah, bener ra paham. Bulet-bulet. Soalnya cara rasa Jawa ora kena. Wa qad istamal kismani fi qouli ta'ala fa innamal usri yusran namal usri yusra. Sak temene sertane angel yusran ana gampang innamal usri yusran. Fal usrusani huwa al-awwal. Apa usrusani? Innamal usri. Wal yusrusani huwairul awal. Berarti apa? Yusron 2 kali itu maknanya berbeda. Paham ya? Tapi usron yang 2 kali maknanya sama. Berarti terjadi 2 yusron 1 usr. Walihada qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil ayat la yakhliba usrun yusraini. La yakhliba ora bakal ngalah napa usrun napa kangelan yusraini ing gampang loro.
Diwaca terus iki wis tak jamin kira paham. Tapi yang ora bahasane, jenenge kira kena diterangno. Wa ing kanal awal tapi baru kayak paham ngilangi sombong niku sae niku. Ngaji ku baru kara paham. Mergo ora paham dadekno tawadhu, mboten sombong wis stop no. Dadekno bus warga lan ana kiai senane mulang mantek. Diulang muridnya tambah bingung tambah seneng. Alhamdulillah cowok ke bingung. Baru kayak bingung tawadhu, baru kayak tawadhu min ahlil jannah. Wa ing kana lamun ana apa ala walus awal nakiratan wasani ma'rifatan fasani wal awal hamlan karo nanggung alal ahdi ing atase sing diketawur nahu kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunur saiki Allah ngutus ning Fir'aun rasul. Kalau melihat nakira kan rasulan tuh rasul siapa saja, padahal faktanya siapa? Musa. Fa asa fir'aunur rasulah, berarti rasul pertama sama ar-rasul maknanya sama enggak? Sama. Fiha misbah al-misbahu fi zujajah az-zujajah ila siratal mustaqim siratillah ma alaihim min sabil innamas sabil. Ora paham, ora iso dijawabno lho. Misale ke di bojo papat, aku mlaku mbek bojoku. Maksudnya sing ndi? Basa Jawa kan gak iso. Sing tuwek apa sing nom apa sing ya angel. Wes ngene, wong melarat muni ngene, aku ndek dhuwit. Maksudnya wong melarat 10.000 ta 1 juta. Wong melarat kok. Wong sugih muni aku ndek dhuwit pira? Berarti kata ndek dhuwit itu makrifat apa nakira? Wes ngene, cah iku ayu cara Jawa iku cek pesek, ayu cara Pakistan yo bangir. Kan gak jelas. Basa Jawa ora iso diterangno, mari bulat tuh. Tak ingatan kalau terangno, sementing sampean paham Quran, ora penting kalau terangno paham Quran. Ngeten. Aslama yuslimu islaman, oh aslama. Nah, itu maknanya kan sikap berserah diri terhadap Allah atau kepada Allah itu sikap Islam, menyerah diri pada Allah. Kemudian yang namanya islaman itu hadas, sikap berserah diri kepada Allah itu namanya Islam. Kemudian Allah itu nggak suka kalau itu menjadi sikap, tapi harus menjadi alamiah. Akhirnya terus Islam itu adalah terbangun atas 5 hal, yaitu syahadat, bersama sholat, poso, zakat, haji. Makanya terus di perdebatan ilmu tafsir rungono tenan. Kowe nak ben bus warga rungono. Swarga tenan nak paham. Maka kemudian ahli tafsir, sebenarnya tidak hanya di tafsir, semuanya pakar lughat, pakar tafsir itu sepakat ketika Allah ngendikan itu pakai makna ismiyah apa makna wasfiyah, itu yang terus perdebatan. Rata-rata ulama itu bilang ya delok itu artinya kalau kapasitasnya umum itu disebut wasfiyah, kalau khusus disebut alamiah. Nama disebut misalnya gini, rungokno tenan ya. Sama itu maknanya tinggi, napa? Makanya Allah Ta'ala disifati sama wa ala. Sama itu sama yasmu semuan atau sama yasmu samaan. Sesuatu yang tinggi itu namanya apa? Sama. Ya, kemudian terus ada istilah misalnya rembulan itu di langit pertama. Rembulan itu di langit pertama. Kemudian ini di langit kedua, di langit ketiga, keempat. Terus maknanya sama itu apa? Sono kiai sing fanatik. Sama itu benda padat. Mulane ra mungkin ana manusa munggah bulan. Malaikat Jibril tak tok kangelan dibukakno kriyat. Nah itu terus menjadi perdebatan rungokno tenan ya. Kalau sama itu maknanya mutlakul hawa, atmosfer luar, atmosfer dalam yang tidak benda padat, maka kemungkinan bisa ditembus oleh pesawat atau manusia. Karena sama maknanya atmosfer. Mergo maknanya kullu ma'alaka yusamma samaan, setiap yang di atas kamu namanya apa? Sama. Teori ini bisa benar. Coba lihat di ayat kasajaratun thayyibatin asluha tsabitu wa faruha bisama. Di situ jelas tentang pohon kurma. Nggih, dengerin tentang pohon kurma diistilahkan Allah asluha sabit, akarnya di bumi, wa faruha. Sekarang dahannya kurma itu di langit sana apa sekedar 2 meter 3 meter? Itu juga diistilahkan Allah wa faruha fis sama.
Jadi nak ngono sama itu rasa seru sing dibayangno wong sing menentang wong munggah langit. Buat ini cerita bahasa Arab, bahasa Jawa malah bingung. Nah, sekarang istilah lagi, saya ulang lagi istilah lagi. Ada lafadz yang kalau kita maknani wasfiyah itu ya salah, kudu alamiah. Kadang di mana alamiah salah, kudu nopo wasfiyah. Misalnya gini, sholat, kamu maknani sholat apa? Wih rungokno tenan. Sholat nak wa aqimus sholat itu sholat duhur asar apa sekedar doa? Orang menjadi muslim karena wa iqamis sholah. Ayo coba. Duhur asar kan? Berarti alamiah atau ismiyah sudah menjadi nama, paham ya? Tapi nak negone ayat bab zakat, khud min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholataka. Itu duhur asar apa sekedar mendoakan? Berdoa kan? Napa? Baca sholawat kepada Nabi itu mendoakan Nabi apa nyolati Nabi? Mendoakan. Kalau orang Islam harus sholat, harus dungo atas duhur asar. Duhur asar. Nah bab itu paling sulit ning ilmu tafsir. Sebab itu wong terus do bingung terus ra ngaji terus roba rabi kadang utawa bojone elek ndung anak pokoke dadi kegiatan mergo ngaji yo angel. Lah saiki Furqan. Enggak rungokno esuk-esuk goblok dhewe. Soale santai mawon. Furqan. Faroko yafruku furqanan, pemisah, no? Quran itu karena misah hak dan batil disebut apa? Furqan. Tabarakalladzi nazzalal furqana. Bocah hafal Quran wong. Tabarakalladzi nazzalal furqana. Furqan di situ maknanya apa? Quran, karena Quran pemisah hak dan batil. Tapi Nabi Musa itu dapatnya Quran apa Taurat? Taurat. Tapi istilahnya apa? Walaqad ataina Musa wa Harunal furqana ya. Berarti Musa untuk Taurat atau Furqan? Untuk apa? Taurat. Tapi Taurat juga berkapasitas Furqan. Berarti Furqan yang ayat itu ismiyah atau wasfiyah? Wasfiyah, yang Nabi Musa wasfiyah lah ya. Saya pinter diri. Oh, gak ngergani bah kurang rata terang no. Dong ya. Bes. Saiki Quran, diarani Quran mergo apa? Makruh dibaca. Sangka kata qara'a yaqra'u karena dibaca disebut Quran. Tapi Quran juga ditulis, disebut wal kitab, no? Karena melibatkan apa? Tulisan. Paham ya? Quran juga disebut Al-Furqan karena misahkan hak dan batil. Wah, jelas ya? Wes ngono terus di semua lafadz Quran sehingga ketika ada lafadz di Quran kok mufasir debat. Iku yang mergo ngono iku jannah, diarani swarga mergo banyak pertamanan sehingga disebut jannah, disebut neraka nar ya karena memang ada api. Saya tak bedheki. Kowe aja gedhe api teman-teman. Naron artinya apa? Api. Api itu artinya panas apa cahaya? Lah kowe gobloke ning ngono. Mulane kowe kudune mlebu neraka. Mboten iki ben sampean ngerti nak parek neraka niku. Ketika Nabi Musa ketemu pangeran, roh naron tah nuron ning Quran. Lho ora Qurane Quran lho. Ana samin jani bituri naro. Ketika Nabi Musa ketemu pangeran, iku lafate ning Quran naron apa nuron? Naron. Saiki muni naru cahaya ta panas? Cahaya lah iya. Saya bingung dhewe lah. Dia nih ngajimu akeh aku. Cahaya berupa api. Lah ya api sing panas tapi cahaya cek-cek. Gak Nabi Musa ketika ketemu Allah redaksi ini. Anasa minjani bituri naro. Mulai aduk bingung. Kalau wis maca kitabmu kalau kadang sik tak sinopsis bareng delok bab makrifat akhir lemes aja. Wah, mesti ra paham. Tapi ora paham lagi barokah. Muga tawaduk no. Kula nu teng pondok kula piyambak maca fikih terus.
Iddah iku kaya apa? Nak wong mati tinggal bojone iddah arba'ata asyhuri wa asra. Nak mutallaqah iku salah satu kuruk 3 kali masa napa? Suci. Nak meteng iku ajaluhun ayadna hamlahun. Tak waca nak Aisyah monopos iku salah satu asyurin wala ilam yakhidan. Baru kae bingung. Kowe sampeyan nak dadi hafid lare semaan ditakoki fikih tetep gak jawab. Baru kae ra jawab kowe ora menyesatkan. Aja sampai bapak ke hafid terus opo mbok jawab. Jebule ora bidangem. Mulane penggoblokan itu penting ben wong paling gak iku gak jawab sing ora wilayahe. Mpun niku tawasul kula teng pangeran pun kula nganti ketemu pangeran ngenten terus kula. Dong ya. Jadi penggoblokan itu penting mergo ben wong wala taqfu ma laysa laka bi ilm ben gak ngomong sing ora wilayahe. Wes bingung lah. Ya baru kayak bingung selamat mereka terus gak jawab. Jadi ilmu ben ruwet lah menarik malah wah. Mereka kata uang ngerasa soleh jakoy hukum jawab. Banyak kejadian ngoten wonten tiyang soleh tapi ora tau ngaji. Warisan lanang wedok sebudian podo-podo anak podo mbahmu. Ini karwane Quran lidzakari misu hadil. Nah itu bahaya, bahaya. Makanya kiai kadang nerangno ilmu sing bingung, saat ini bingung suweneng. Jadi baru kayak bingung, rek takoki iku gak jawab. Lah gak jawab nisul ilmi, alhamdulillah. Mangkola wa alam nisul ilm. La adri wa alam soal takoki wa alam. Mergo njen ruwet, ilmu iku ruwet. Kayak Ka'bah tak takoki. Wong salat iku madhep Ka'bah ta madhep ngulon. Saya jawab, gak sitok-sitok. Madhep Ka'bah atau madhep ngulon? Saya awas kena keliru kok. Ka'bah itu luasnya itu 16 meter. Saiki berarti ra oleh ana masjid sing luasnya di atas 16 meter. Mergo kok mesti itu Ethiopia kan. Berarti madhep ngulon atau madhep Ka'bah? Nopar tau gue. Arah Ka'bah. Mesti arah Ka'bah itu arah kulon atau arah Ka'bah Ainul Ka'bah. Anda nih, tapi nak kayak bingung muni wawahu. Selamat, selamat. Terus malah sholat di masjid, wes. Mereka kalau tahu ini Gus Wahab cerita, ono wong sok-sokan halifala. Sholat di masjid kuwabe kenceng ulon dekne rodok miring ngalor kan kathah terus ngoten. Karena mulai takut delalah jajar kula. Rodok sial nasibe dekne. Gus kuwabe mau rasa sisa kula tok. Perkarane kula ora dimiring ngalor niku sing pas liyane mboten pas tapi ku ya bentuke ya rasa pisan. Lah kok saged nang kiblat kula bener syaratnya saya Jumat iku jamaah. Nak kabeh rasa kok ya rasa pisan. Bocah kok bento nah. Ora iso ning bab Jumat sah dhewean niku. Ya ta ora? Masuk. Terus jare wah semane jare bener lho. Malah nek golek rival sing goblok ben ke menang. Boyo ngloroi wong dikira-kira. Wong kene putu-putu Mbah Maksum tenan ya, putune pinter tenan, ngenyak wong. Ya nak sholat dhewean ra apa-apa sah sae dhewe nak Jumat tak syarat sae jamaah. Lah apa artine dekne sah dhewe nak liyane sah. Syarat sae Jumat iku jamaah. Lah padha syarat Indonesia makmur nak stabil kuwi stabilah liyane stabil kire kabeh. Ngapain lu ora iso kerusuhan. Mane rasa kerusuhan ribet to. Misalnya kayak pinter dewa artine pinter wong ora roh butuhe wong pinter malah mati kowe. Mane urip kudu bareng-bareng padha ra jelas ya bareng-bareng. Penak napa? Penak. Ya dadi ning bab paling angel iku Imam Khodori pinter-pintere wong ahli nahwu termasuk wong pinter senyara Ibnu Aqil iku tiap ngeper iku apa ghalabat alil ismiyah apa ghalabat alihil wasfiyah. Mergo lafat iku bias. Napa? Bias. Bias iku ora jelas. Tapi senine golek ilmu ya ning kene iku. Ya senine golek ilmu ning kene. Ya saiki balik maneh kiblat. Quran istilahnya kiblat ku apik fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Ora muni Ka'bah, al masjidil haram.
iku khitab kanggo wong sing lam yara ainal Ka'bah. Akhire ulama terus sing roh ainul Ka'bah koyo salat ning ngarepe Ka'bah iku kudu madhep ainul Ka'bah. Sing rondo adoh kon madhep Masjid Haram. Sing adoh banget cara Ibnu Abbas kon madhep mutlakul haram. Jadi ora Masjid Haram tapi mutlakul haram, semua tanah haram. Mergo nak dipeksa iku ora iso. Ya mau. Nak pancen Ka'bah iku wajib ainul Ka'bah. Berarti semua luas masjid gak oleh ngluwahi 16 meter sesuai luas Ka'bah. Mergo sekali kue ngluwahi 16 meter pojok mbek pojok tuh Ethiopia, mbok Somalian kok bangsa kono-kono. Lho nggih to, ini kan misalnya Ka'bah sak menten. Terus salatem tok kene terus kene madhepi sapa? Kon cekung masjid. Ya iki misalnya Ka'bah. Letter U ya malah dagelan. Ya mulane ngaji. Lah satra iku maknane arah nahwa, kira-kira. Mulane wong alim-alim niku senajan do ngerti falak, ngerti ya marostil kiblat, matahari di hari ini jam ini tepat di atas Ka'bah. Masih ada roh ngono iku ya do tarokhus penting madhep ngulon. Pokoke gak repot anu kemume wong no. Mereka kalau memaksakan repot. Iya aku keramat kok Mbah Bolong lah ora. Cari cerita wali-wali. Mbah Bolong ora tau ngaji falak tapi men salat sunat teh. Padahal ora tau ngaji falak, ora tau ngaji Omarul Kiblat. Dinyek mbek kancane. Wong salat paling keliru kiblatem. Ndekne wali ra trimo jotos tembok. Ceritane jan jotos tembok, mbok dhisik kok sono tembok ya ora ro ya mbok. Mbok gedhek mbok tembok. Jotos bolong Ka'bah ketok. Dadi dene terus darani Mbah Bolong mergo dene ra iso ora ro falak tapi jotosan. Jadi anak ceritane Masjid Demak jare menarane iku miring mergo bareng ngencengno Ka'bah oleh nyenteng kebanteran nganti wis cerita wali wis ribet. Nah anak wali modern iku terus tuku jam dalil nganggo apa? GPS ya? Wali duwe kok repot tuh alatnya no? Ternyata tapi apapun itu sing darani Ka'bah, sing darani sholat iku tetep madhep Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ngutus madhep Ka'bah neng wong sing yaro ainal Ka'bah. Nak rodo adoh iku Masjid Haram, nak adoh banget cara Ibnu Abbas mutlakul haram. Yes, mutlakul haram. Mulane ngaji ku pentingnya. Saiki ra'aitu Zaidan wa inna ma ra'aita ba'dah. Yo ono ulama iki balik ngaji nahwu. Kowe muni ra'aitu Zaidan roh kabeh tas bagian. Sebagian nak kok guri ya kok guri, kok ngarep-ngarep kowe ringan. Ya padha muni madhep Ka'bah, madhep sebagian ta madhep kabeh. Ya ngono iku ya wis cukup. Berarti terus antarane ilmu mbek dialog iku padha. Ya saiki tak terusno. Ana wong muni ra'aitu wa, aku sampeyan nak ning swarga ningali Allah. Kabeh ulama ijma. Ya keceluk roh. Tapi ora iso ikhatoh. Kamu yang makhluk itu apapun sempurnanya itu ndak akan bisa menangkap zat yang super sempurna, maha sempurna. Mau keceluk roh, tapi aja mbok takoki. Akhirnya terus hadits tauhid darani roh tapi bila kaifin walan khisorin. Idrok tapi ora idrok. Roh tapi ora roh. Roh tapi ra iso nerangno. Nah, kalau ngene iki ngaji tapi aja kon nerangno. Iki padha. Ya ngaji yo ngaji wae, tapi aja kon nerangno. Wiridan ae, donga-donga wae tapi aja kon mandi. Pokoke ngono. Dadi urip ku yo ana roh tapi ora. Kayak kowe rabi. Ya rabi aja berdasar cinta ora ono. Bojomu roh kowe cinta. Sepetan ya. Ben aku iku bojomu aku rabi ya rabi wae. Kenapa rabi ya lanang tok wedok wis ngono. Ora usah penjel. Prospek ora, cinta ora, berakibat lebih baik. Rabi wae. Kadang hidup ini enggak ono penjelasan. Nah, tapi ngono iku wis keceluk roh. Ra'aitu wa, maknane apa? Fisikku sing ngene iki keceluk roh Allah, tapi ra iso nyifati. Mulane la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Tapi Quran tetap ngendikan wujuh yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhir. Wis koyo urip ngene iki. Kowe darani bahagia, nyatane anggo banter-banter.
Darane ora utange numpuk. Yes. Jadi bahagia yo nyata, menderita yo nyata. Ora jelas yo. Ya wis. Lah iku wis penak urip ngene wis penak. Ngene iki swargamu yo ora jelas, nerakamu yo ora jelas. Kaya urip no. Lha iku sing bener, iman ngono iku sing bener. Ora jelas nerakane, ora jelas swargane iku sing bener. Mergo sing diarani iman iku mok kowe iman nek Allah iku zat sing wahdahu la syarikalah. Ora ana hubungane mbek kudu mlebu swarga. Mergo mlebu swarga iku butuh persyaratan baru, kowe ra maksiat, ra bodoni, ra jelalatan. Iku berat. Paham ya? Niki cerita rungokno aja sampai salah paham. Makanya ada tabiin wong desa. Tukaran mbek Abdul bin Mas'ud. Abdul Mas'ud sahabat senior. Apa kamu mukmin? Jawabannya orang itu ya, ana mukmin. Kowe aja muni ana mukmin. Kowe nak muni ana mukmin berarti padha karo muni saya pasti masuk surga karena setiap mukmin pasti masuk surga. Jawabe wong desa iku lucu. Ya sahiba Rasulillah. He wong sing tau ngancani Kanjeng Nabi. Nak mukmin wae. Wis gak usah pakai swarga. Wa halil iman illa an nu'mina billah wa bi rasulih satu. Nangis Abdul Mas'ud. Bener wong iku. Maksudnya ngeten rungokno tenan. Umpama Rasulullah jek sugeng. Terus kowe roh Rasulullah ku ganteng gak tau bodoni. Kowe iman to ora? Iman kan? Ya mau iman saja. Aku aja syaratno nak iman kudu dadi wong bener, itu hal yang berbeda. Maksudnya ngene, inna waha ahaqqu ayyu'bad, inna Rasulullah wa Muhammad ahaqqu ayyusaddaq. Wis ora usah bakas liya. Pancen Allah iku zat sing pantese disembah pancen dekne pangeran. Rasulullah pantese dibenero, pancen ora tau bodoni aja mbok syaratno ning aku. Persyaratannya ben Allah iku pantes disembah, ora usah penting sing nyembah kudu bener atau dosa, ora usah ngono. Kerepoten dong ya. Dong ya. Ora jelas iku penting ngono. Angel temen nerangno kowe. Dong ya. Kowe ku Abdul Mas'ud nangis. Faku hadal arbi cek pinter ya guys. Mergo dadi sakwise lha kowe imanem ngono iku. Iman ae. Iman mek Kanjeng Nabi bener. Iya iman. Nabi sidik amanat tabel ngoten. Lha kowe bener gak penting aku. Dong ya. Masuk ya. Kok dijak fasek ini sudah bener. Jadi aja sampai kowe ku iman mbek Allah Gusti Allah, kula iman mbek jenengan, syaratnya mlebu swarga. Nek mlebu swarga gak usah iman. Aja ngono. Kowe neraka malah. Gusti kula tem nyembah jenengan. Nah nek kita alban neraka lah. Dibang nyembah Firaun kok nyembah jenengan. Ben neraka lah, gak penting neraka. Tapi nak kowe walian, kula iman mbek jenengan mlebu swarga. Nak mboten usah. Oh, cok bali loro. Dong ya? Artinya ngene, kadang-kadang uang lu butuh dablek. Napa? Dablek. Jadi, ya dablek mau. Sekarang ngene lho. Iki banyu. Atau cahayu. Kuwi mesti darani ku ayu, iki banyu. Takoki banyu sifatnya apa nyegerno? Ya nyegerno aku oleh ngombe ora tak arani manasno. Oh, cah gendeng banyu diarani manasno. Paham ya? Allah tak arani pangeran nang leban aku swarga. Nek ora rata arah, oh cah gendeng. Maksude, ya nek iman mbek Allah ya terkait Allah wae, ora usah bakas awakmu lho, dong ya. Siap mlebu neraka iki. Tapi ya aja mlebu neraka panas ora usah. Maksudnya iku mau cerita, nek iman ya iman ae. Napa? Mulane sing diarani iman antuk minabillahi wa bi rasulih bi kitabihi wis iman. Ora ana kok iman sing diarani iman iku ning swarga, ora ana. Lah soal kok Allah apian sing iman dilebokno swarga urusan fadhol, ora ana hubungane mbek iman. Napa? Allah fadhol. Sing difadholi sing iman, tapi aja diwalik. Allah didikte iman kelas apa sih kok ngene didikte pangeran. Lha iku paling angel ning bab tauhid, napa? Ya, aja pepe ngene lho misale ana bocah ayu tetep ayu, aja nek gelem tak rabi tak arane ayu, nek ora tak arane elek. Nek ora tak arani ya caneh lho ngono. Wes iki diarani apa? Iki dhuwur